gedongan. Jarene pengen tuku sawah, jarene pengen gawe rumah. Lamun bisa sono sing gedongan. Pakaian murah paling duwe, lagi balik kerja sono sing melasa. Lagi mangkat kerja sono sing gedongan, supaya kakak kerja bakal diterima. Jarene pengen tuku sawah, jarene pengen gawe rumah. Lamun bisa semoga sing gedongan. Makanya mulai balik uang buru duit, lagi balik kerja semoga sing